Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu kagem kita sedaya, kula aturaken panggilan asma kula Muhammad Firman Maria. Asma kula Andani Wardani. Asma kula Anwati Salihah. Asma kula Widya Kopnala. Kula lan kanca-kanca saking Purwosono badhe nerangake babagan tembang macapat lan musik. Monggo dipun gandhakake panjelasanipun. Panjenengan sampun mangertos dereng menapa ingkang dipun wastani tembang macapat? Tembang macapat yaiku puisi tradisional Jawa sing nduweni aturan, guru lagu, wilangan lan dan biasanya digunakan kanggo piwulang, nasihat, dan perjalanan urip menungso saka lair nganti sedo. Nanging ing penjelasane menika kita badhe ngrembug babagan tembang Megadro. Menapa tembang Megadro menika? Tembang macapat Megadro yaiku salah siji jenis tembang macapat sing nggambarake kahanan pisahira saka badan utawa pati. Dadi duweni makna sedih lan prihatin babagan pungkasaning uripe menungso. Tembang Megadro nggada paugeran guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Guru gatra, guru wilangan lan guru lagu tembang macapat Megadro yaiku dadi polane 12U, 8I, 8U, 8I lan 8O. Titikane tembung Megadro yaiku ana telu. Tunggal nyritakake babagan pati utawa misahake nyawa karo raga. Kalih swasanane sedih, prihatin lan nyentuh ati. Ketiga, ngandhut pitutur utawa piwulang urip. Menika inggih punika tulada saking tembang Megadro. Sikra milir sang kethek sinangga pacul kawan dosa kang jageni ing ngarsa miwah ing pungkur tanapi ing kanan kering sang kedek lampahnya alon. Mugi mekaten sekedik panyariosan saking kelompok kulak manawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten matur nuwun.